Digathokke sih. Mau ki kencan ngono lho karo Mas Agung ki. Sapoke gathok iki, sapoke Agung iki wis ora gathok iki lho. Piye? Mula golek ana gathukan. Lah ya tak gathokke ya, Gung. Heeh. Ya. Buparti lho, Buparti lho. Lagi wae rawuh lho. Ya aja digathokke karo Buparti kok. Ya kan goleke Buparti. Oh ngono. Janjane kowe mangene. Galaganmu dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang manggung nganti lingsir srengenge ngene ana ngene aku nunggu kowe janjine omongi alesane mangkalake sapa wong sing ora gelo kadung dandan Dek Cynthia ora teko tempo sing cepet dhewe sak donya lho. Pergi. Cencane kowe nang ndi? Dadi kaya nek pas kowe ngunek bojomu. Apa sampean wis tau weruh ya? Hah? Apa sampean wis tau weruh? Aku ya sing unek-unekke ya. Janjane kowe nangene galagatmu sajak nyopiyane atiku sut-sut ono kencan karo wanita liya suwe gecek Ada tetangga kita ajak-ajak. Ora ngetes. Bu Parti sampun nggih. Sampun Bu Parti. Bu Parti sampun. Nggih. Dos pundi badhe anu nilai dalem rumiyin apa dos pundi? Nggih. Oh, mangke kondur mangke nggih. Nggih. Nek wonten ngomah dikabari lagi tekan kula gadung ngoten nggih. Kok atoh men tekan kono Bali kono meneh. Burung arep kersa kok nganu kondur kok. Nggih.